ibu karo bapak karo mantene joget. Ya. Lho, aku pengen ngerti bapak joget lho, Pak. Ya wis ngene-ngene iku kudu dibacotke kudu ngene lho. Ya, kayak nang omah lho. La cepulane cuma bocor sedikit, ya. Cuma bocor sedikit, nggak jadi masalah. Tenang-tenang saja, jangan kontur dulu. Nanti ikut yang muda, yang tua, yang cowok, yang ibu-ibu, semua derek joget. Oh,
Mbah nuwun. Lah yo sing tuwek sik, mun nek rame karek ngurus sawiran. Sapa sing ngersake randha mas sapa?